Ah sing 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 kowean nang jero, sing kowean jero. Kerasakti iki Sung Gokong. Ayo, adian kerasakti ngono kuwi. Siki ndek ali melangkah maju karo. Nah, wis. Paku. Paku aja nang ndure. Yo. Yo. Salah sito munggah, Rip. Iki lho nek imam iki lho sing iki wis dadi sito saya lho. Kuwi lho. Dipaku mam, dipaku mam. Dipaku. Ben iki. Lebokne ora usah. Ora usah. Sing gede. Gede to. Sing gede. Wis kok cekel ya? Iki ne. Kuwi ndur kae. Palangane iki dilai, Mam. Palangane iki dilai sik. Ikut ngatap ora palangane iki. Mlebu ora? Dilepas ae, dilepas. Wis sip. Wis dipaku. Dipaku. Ah sing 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 kowean nang jero, sing kowean jero. Kerasakti iki Sung Gokong. Ayo, adian kerasakti ngono kuwi. Siki ndek ali melangkah maju karo. Ya, wes, paku. Paku aja nang ndure. Yo. Berarti kon nangko di diatur sik dilongi tatane Pak Tamar. Kurang nengah Pak Jon. Kurangetan. Pas ukirane lho. Kurangetan Pak Jon. Kurangetan. Terus, terus. Terus, terus, terus. Wes. Wes. Ayo. Yo, iki dadung Pak, dunggahne kono. Dadung. Ayo, iki dunggahne iki jek mam. Kowe ngenteni Yani. Yo. Sawo saloe siap palu. Kayae ibu kok teko jajar. Nyapo lho ora teko iki. Yo. Yo. Resik-resik prenge kong. Prenge lho. Karo karo Mbah Sakur prenge dresiki. Buka.
Diwalek sik ndi? Diwalek. Ngalor Faroni, ngalor. Weh, tambange diculi sik, tambange diculi sik. Tambange diculi sik. Yo, kalem-kalem. Lagi kita epe naik iki. Yo. Wes bening. Diwalek sik, diwalek yo. Wes dadunge diculi. Dadunge diculi. Dadunge diculi. Yo. Wes. Wes. Wes pas. Ayo, mlebokne no. Iya, sik to. Amre nek. Amre dia merke. Yo, sik. Kono dilas ngene. Ora iki mau tuku iki jane. Oh. Ora ben roso ya ngono. Terus palu gede mau lo. Terus mlebu no. Terus. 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 Gak dibangi karo. Terus. Ngok no, ngok no. Terus, gerak enggak. Terus. Terus. Gue aja sampai gedaduk lho ya. Terus maju maju. Maju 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 maju. Terus Pak John, terus munggah terus. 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 Wes kono. Arek ngulon pisan. Ngulon tumpangno Pak Jon, tumpangne. Lah tumpangne roso engko. Yo. Yo, Mam. Ji. Ya wes, ayo. Tarik, Mak. Wes. Wes. Heeh. Loro anune loro.
Toa, Pak Jon aja sama anu Pak Jon. Terus. Ngulon Pak Jon, ngulon. Cuk. Nah. Kurang. Wis melok munggah, tambahi munggah meneh. Tambahi Pak Jon. Kurang. Ya, Pak Jon. Oke. Wes, awas aja sampai natap kuwi lho ya. Wes, aja ning sore. Aja ning sore. Sampean kok lek urung dodok pesi munggah. Aja laut, tapi kok pitung karo Pak Yani ya. Ya. Lah ngono to. Lah dire nek bature ora lempo. Heh, ya to Pak ya. Yo. Balik sih. Kuat. Yo, wes, anu eh diduduk denge kuat iki. Lah kuwi sapi nang nami mlebu nang sana. Jagange? Wani. Junjung rib. Serep, godel rep. Wei munggah mam, imam munggah karo anu. Ayo, ben diwangi yo. Wes. Yo. Tarik ketan. Oke. Yo. Tingas. Oh, filmane yo ngidul. Napa ngidul ngalorno? Angkat. Ini pas. Angkat. Kaya kurang anu mamu di. Rangetan. Si. Iki. Yo. Wes, toto sih.